selaku Kepala Sekolah MI Sananullah Daraman sedaya jajaranipun Bapak Ibu guru MI ingkang kita hormati, kita mulyakaken langkung rumiyin monggo sarengan kita menjalankan syukur wonten ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala awit paring nikmatan karahmatan saha kawilujengan sehingga wonten ing jam menika kita taksih pinaringan kesempatan saged indai napa ingkang dados kekangsenan kita sedaya. Setiap sebulan sekali kita ngawontenaken majelis zikir, majelis pikir. Saestu mugi-mugi tindak lan niat kita sedaya wonten ing sapunika termasuk amal ibadah ingkang pikantuk ridhanipun Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Shalawat salam terwujud dumateng junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lumampir dumateng sedaya garwa putra wayah lan sedaya pendherehipun, mugi-mugi kita sedaya kacatet ewanipun umatipun ingkang pikantuk syafaatipun benjang yaumul qiyamah. Amin ya rabbal alamin. Para bapak waripun san rahimakumullah, kelajengaken pengaosan kitab Adabul Alim wal Muta'allim saya tening kaca songo. Bismillahirrahmanirrahim. Wa an Ibni Sirin radhiyallahu anhu qala kanu yata'allamuna al-huda kama yata'allamuna al-ilma. Wa an Ibni Sirin, cinarita saking Imam Ibnu Sirin. Ibnu Sirin itu kagolong tabi'in, orang-orang yang hidup pada masa sahabat. Yang baik terkenal ahli tafsir mimpi, walaupun satu sekon jawabannya ahli fikih juga, tapi sing kondang nafsir ke mimpi niku biasanya do madhabe menika ulama ahli Basrah, lahir dan Basrah Irak. Radhiya muga-muga paring karidan sapa Allah Gusti Allah anhu saking Imam Ibnu Sirin. Kala ngendika sapa Imam Ibnu Sirin, kanu ana sapa sahabat kelanten piyambake tabi'in ten riku kanu itu rujukipun ten para sahabat. Iku ya ta'allamuna, bahasane jenengan ngaji, tapi bisa diartikan mencari. Iku ya ta'allamuna golek utawa ngawur kuwi sapa sahabat al-huda ing pituduh kama ya ta'allamuna kaya oleh padha golek utawa ngaji utawa ngerteni para sahabat al-ilma ing ilmu. Terus tiyang menika sregep ibadah lan boten itu kan tergantung pada hidayah atau petunjuk Allah. Betul, mila enten ayat innal huda hudallah. Ananging ayat menika ampun dipun fahami secara serampangan. Mergo kadang enten pitakonan ngeten. Enten kata-kata ngeten. Kok orang ibadah kan? Ajan aku ki urung entuk oleh pituduh kok. Ana atus sing ngoten. Kadang enten nasi. Karena aku ki urung oleh pituduh. Menawi dipun hubungaken kalih menika. Yen enten ayat wa atainahu min kulli syai'in sababa fa atba'a sababa. Ini sudah sesuatu yang ada di bumi ini ora muncul, ora wujud, beduduk, mesti enten sebabnya. Termasuk pituduh. Oke, petunjuk niku memang hak prerogatif Allah. Nggih. Pituduh niku hak prerogatif Allah. Tapi segala hal yang ada di bumi bahkan nggih, pituduh niku mesti ana sebab. Nek umpama ana wong orang ibadah, karang aku urung leh pituduh, aku urung leh hidayah. Itu kan kata-kata orang Jabariyah. Gitu. Lah, ten mriki enten dawuh kanu ya ta'allamunal huda. Pituduh itu harus dicari, aja mung jagake.
Ojo menjagake pemberian Allah. Harus dicari. Lah pituduh itu, hidayah itu akan temancep ten atine seorang hamba. Niku nek digoleki kanthi ngelmu. Jadi ngelmu kalih pituduh niku harus beriringan. Enten hadis manis dada ilmu. Gitu. Sing sapa wonge tambah ngelmune. Lam yazdad hudan. Ning ora tambah pituduhe. Tegese ora tambah ning ibadah ngoten nggih. Lam yazdad minallah illal bu'dan. Maka dia tidak akan bertambah kepada Allah kecuali semakin menjauh. Lah pituduh seseorang sregepe wong ngibadah. Nggih, sregep lan orane wong ibadah niku bukan hanya sekedar dia itu oleh pituduh napa mboten. Seberapa besar dia itu dalam hal mencari ilmu. Karena niku sebagai nilai dalam hal standare wong oleh pituduh niku seberapa besar dia bersemangat mencari ilmu. Dadi pituduh niku tetap dipatosi. Memang benar innal huda hudallah ning tetep napa pituduh harus dicari. Orang yang jaga. Nah, mila niki sahabat niku, sahabat itu jelas wis top-tope wong lah ya, kurun awal. Kurun awal. Niku mawon masih mencari petunjuk. Masih mencari petunjuk. Ora kok meng jaga gitu. Wa 'anil Hasan al-Basri lan sinarata saking Imam Hasan Basri. Niku termasuk kalangan tabi'in Hasan Basri. Tapi langkung sepuh. Langkung sepuh niki timbang Ibnu Sirin. Ibnu Sirin niku lahir sekitar 650-an. Nah, Imam Hasan Basri 640-an. Sepuh nih. Wafi riwayatin piyambake nate menyusui Ummu Salamah. Ummu Salamah niku salah satu istri Kanjeng Nabi. Lha termasuk yang ngalim. Lha kathah menawi ilmu fikih niku biasa enten sing madhabe ten Hasan Basri. Berarti madhab-madhab tabi niku termasuk Imam Hasan Basri niku dalam kalangan ahli fikih. Lha termasuk enten sing neliti Hasan Basri ahli nek kata sing do identikan Imam Hasan Basri itu ahli tasawuf, padahal sebetulnya dia itu juga ahli fikih. Salah satu pemikirannya sing masyhur kaitanipun kalih pagesangan menungso. Imam Hasan Basri niku nggadahi pemikiran dina sing ana hubungane karo uripe menungso iki mung telu. Dina wingi, dina saiki kalih dina sesuk. Ya. Dina wingi itu jelas ora iso diulang. Hari kemarin itu tidak pernah bisa diulang. Hari esok belum tentu kita bisa melaksanakan. Belum tentu kita bertemu dengan hari esok. Nah, hari sekarang niku sing nyata. Mila napa ngendikan Hasan Basri, dina saiki sing nyata. Mila ngamalo kanthi sing apik. Niku pemikiran tasawuf beliau paling kondang. Radhiya muga-muga karen paritan sallallahu alaihi wasallam anu saking Imam Hasan Basri. Kala ngendika Imam Hasan Basri. Ingkana lamun ana sapa ar-rajulu wong lanang. Iku layak ruju yakti bakal metu. Sapa rajul fi adabi nafsihi ing dalem golek tata krama kanggo awak dhewene rajul. As-sinina ing dalam pirang-pirang tahun, sumas-sinina nuli ing dalam pirang-pirang tahun. Memahami dawuh ngaten pripun? Ingkang dipun maksud pengendikan Syekh Hasan Basri menika, ketika seseorang tahu akan kebutuhan
akhlak bagi dirinya, akan pentingnya akhlak bagi kehidupannya, maka dia akan mencari akhlak itu, ya, bahkan setiap hari. Asinina. Nah, pirang-pirang tahun lah ya, setiap hari berarti. Bahkan sampai ajal itu tetap seseorang bila tahu keperluan dirinya akan akhlak atau adab, itu mesti golek terus tanpa berhenti. Wa an Sufyan bin Uyainah, termasuk pun Imam Syafi'i. Radhiya muga-muga paring karidan sapa Allah Gusti Allah anhu saking Imam Sufyan bin Uyainah. Mila kados sahabat Imam Abdullah bin Mubarak menika 20 tahun dihabiskan untuk mengkaji akhlak. Tapi dia mencari ilmu pengetahuan hanya 10 tahun. Ini pentingnya adab. Jadi golek ilmu adab 20 tahun. Ini masalah ilmu pengetahuan yang 10 tahun. Saking pentingnya apa? Akhlak. Anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ngendikanipun Imam Sufyan bin Uyainah, sak temene Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, huwa utawi Kanjeng Nabi iku al-mizanu al-akbar. Iku al-mizanu, mizan iku maknane timbangan. Ini maknane ten iki standarisasi. Standar kehidupan seseorang niku sing paling gede, al-akbari sing gede, sing luwih apik. Dados tiyang ingkang layak kita jadikan pedoman, bukan hanya uswatun hasanah, tapi juga qudwatun hasanah. Bukan hanya contoh yang baik, tapi juga panutan yang baik. Itu yang dimaksud al-mizanul akbar itu Kanjeng Rasul. Terkadang kula panjenengan sedaya ketika duwe idola. Pasti kalau sedaya ten dalam kehidupan kita ada orang yang menginspirasi, orang lain yang menginspirasi kita. Wong tuane, sapa lah, itu mungkin orang lain. Tapi sedaya niku wau, terkadang karo orang lain niku mesti mangke suatu saat akan kecewa. Benten Kanjeng Nabi yang kita jadikan idola, panutan, contoh Kanjeng Nabi itu mboten enten kecewane. Nek ten emi mawon, aku nek danek masalah sregepe, masalah kehidupan, mungkin jenengan mengidolakan salah satu kanca guru atau mungkin kepalane. Jare Pak Kepala kae. Ini pasti suatu saat jenengan akan kecewa pada suatu ketika. Mesti ono sing hal yang mengecewakan. Lah, ketika itu sak suwene jenengan mengidolakan guna wong yang padha wae. Nah, jadi ada kata-kata mesti ana suatu saat kecewa. Beda nek Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi niku sebagai seorang suami ya dadi contoh sing apik, jadi seorang kepala negara ya contoh sing apik, jadi tokoh secara pribadi nggih. Napa? Orang yang paling baik. Lha terkadang nek enten apa penghargaan guru terbaik, suami terbaik, ibu rumah tangga terbaik, ini kadang sing standarisasi niku sinten lho ya radon. Nggih ta? Di kono itu penghargaan guna kita tahu salah satu napa nggih kehidupannya sih mesti makin mengecewakan. Nah, benten, nek kula menyang sedaya niku al-mizanul akbar, standarisasinya Nabi Muhammad. Bahkan keduren, ya mboten keduren, justru malah sing luwih dhuwur niku nggo standarisasi. Nggih. Pun setunggalipun cerita, wali murid niku nate enten. Tanglep kalih putrane. Le sok nek gedhe kepengin dadi kaya sapa. Ya ana wali murid niku tanglep kalih anake. Le sesuk kowe nek gedhe pengin kaya sapa. Lare niki le jawab kan. Aku kaya kepengin kaya bapak.
Karena bapak ini wis awake dhewe sebagai seorang ayah kok. Wah. Bapaknya ini malah karena dia ahli bijaksana, paling muridnya mana? Ojo li, kowe ojo kaya bapak. Malah ojo kaya bapak. Wali muridnya malah menjawab, kowe sesuk nek kowe pengen dadi wong, dadi ya kaya Sayyidina Ali. Memang standarnya Sayyidina Ali. Wong aku biyen iki ngidolake Sayyidina Ali dadine kaya ngene, mak kowe iki ngidolake bapak. Lah kowe dadine kaya apa? Lho aku ki sing standarisasi urip kowe kok nyontoh Sayyidina Ali dadine kaya ngene kok mak kowe nyontoh kaya bapak. Dadine kaya apa? Kan lebih di bawah. Ya standarisasi yang tinggi terus, yang paling tinggi. Dadi nyontoh niku sing apik sisan. Sak meleset-melesete, paling ora lah ora. Lah nek awake wong tuane wae kepengin kaya Sayyidina Ali mah anake mah kaya bapak. Sekarang ya kudu luwih dhuwur men. Lah mila Kanjeng Nabi niku sebagai soal mizanul akbar, al mizan kubro, standar yang paling tinggi dalam hal kehidupan. Baik kehidupan pribadi, dalam berumah tangga, dalam memimpin masyarakat, tokoh negarawan. Nggih. Ora ono sing kecewake Kanjeng Nabi. Nek jenengan mengidolakan seseorang, bahkan mungkin jenengan ngidolake mboke jenengan. Nek suatu saat mesti ono sikape simbol niku sing rada mengecewakan. Akhirnya kan niku ya kira-kira mbok niku ya manusia biasa. Gitu. Bapak niku tetep manusia biasa. Jangan mungkin ngidolake wah guru kok jane nek buka iki jane pokoke top dhewe nang kene MI. Ane suatu saat jenengan mesti akan kecewa dengan sikap seperti itu. Lah, tapi ampun ngatos kekecewaan itu terus akhirnya menghakimi, menjustis atau napa nggih. Terus akhirnya iku dikupiyak-uyak. Malah padha wae. Ya salahmu dhewe. Kowe jenengan terlalu standare jenengan itu terlalu dipadake kalih tiyang niku. Nah, nek jenengan niku mengidolakan Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam kecewa. Malah ten iki in anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa al-mizanul akbar wa alaihi lan iku ing atase Kanjeng Nabi tu'radu den pentokake den tawake. Tu'radu niku nek jenengan maknane ya disandarke di napa ya distandarisasikan. Tu'radu den standarisasikan apa al asya'u pira-pira perkara ala khalqi ing atase antar sing maca ala khuluqihi. Nah, ala khuluqihi niku berarti akhlake Kanjeng Nabi nggih. Khalqihi niku terciptanya Nabi. Nabi niku kan orang yang paling sempurna dari segi fisik juga dari segi akhlak. Nah, khalqihi makanya jenengan maca ala khalqihi berarti secara fisik ya standar secara fisik. Tentunya nek niki ngomong ke adab berarti ala khuluqihi. Ya. Ala khuluqihi. Jadi kabeh barang nang alam donya niku nek pengen dadi apik gitu. Niku standarisasine nyontoh Kanjeng Nabi dalam hal apa? Akhlak. Wasiratihi lan perilaku. Sirah, sejarah. Wasiratihi wa hudahu lan pituduhe Kanjeng Nabi. Bagaimana Kanjeng Nabi itu menjadi perantara turunnya hidayahnya Allah kepada semua makhluk. Awake dhewe niku pun generasi pirang atus. Kita sebagai ampun atas guru itu punya perasaan atau duwe keyakinan pilih murid niku lek iso dadi apik niku krana awake dhewe mboten. Jenengan kudu tetep standarisasine Kanjeng Nabi. Aku meng dadi lantaran anak didik itu menjadi orang yang baik. Ampun ngantos awake dhewe itu duwe keyakinan anak didik kita menjadi baik itu karena kita. Kalau ngaten iki ya pokoke lek jenengan ampun ngaji kalih kula jenengan pokoke niate ya ngaji kalih Mbah Hasim ngoten. Kula mung dadi lantaran. Ngaji bareng-bareng. Kita tidak punya apa-apa. Wahuda ini tentu.
Fama mongko utawi barang wafaqaha kang nocoki apa ma ing akhlak ya. Fama mongko utawi barang wafaqaha kang nocoki apa ma ing akhlake nabi fawa mongko utawi ma iku alhaqu barang bener. Wae niku nek cocok kalih Kanjeng Nabi niku mesti bener. Wa ma utawi barang khalafaha kang nulayani apa ma ing akhlake nabi fawa mongko utawi ma iku al batilu barang kang batal. Terus nek kula panjenengan sedaya gadah pedoman hidup dalam hal napa mawon, dalam mendidik anak, dalam mendidik murid, dalam membina rumah tangga niku sing dicontoh Kanjeng Nabi mawon. Lah awake dhewe kan terkadang sok kleru niku nggih standarisasine napa? Anjenengan membina rumah tangga standarisasinya ikatan cinta. Membina rumah tangga standarisasinya ikatan cinta, ya masih kecewa. Aja dicontoh niku uripe Kanjeng Nabi lan para garwane ngono. Kadang seorang meleset yang niru tanggane, wah karena uripe jan ketoke ayam ayam tentrem. Jenengan ora ngerti suatu saat mesti akan kecewa dengan niku nggih. Wah nek sing dicontoh niku kehidupannya Nabi. Nah niku ora bakal mengecewakan. Lah terkadang awake dhewe niku didik seseorang, didik anak, didik murid niku lak mung tiru-tiru. Nggih to, tiru. Wah kaya kae. Nah niku tapi akhirnya apa? Nanti akan timbul kekecewaan. Mergo napa suatu saat ngerti niku wae. Oh lah kok ternyata kaya anake ngono, ternyata muridnya ya ora sing ngene. Nah, nek boten standarisasine niku al-mizanul kubra gitu Kanjeng Nabi. Niku mesti boten enten kekecewaan. Nggih. Mila sedaya perkawis sing nocoki kalih Kanjeng Nabi niku pasti barang sing hak. Ya, barang sing hak. Nek perkara kabeh perkara sing nocoki awake dhewe itu belum tentu hak. Nggih, ketoke dari kacamata manusia kita bener, ning suatu saat akan kecewa. Karena ternyata orang cocok karo sing dikarepke awake dhewe. Nggih. Lha monggo sebagai seorang pendidik pokoknya nyontoh mawon Kanjeng. Nyontoh para sahabat. Nah, ketika Kanjeng Nabi orang yang baik, orang yang kurun awal para sahabat. Setelah itu kurun kedua, kurun ketiga ya tabiin dan tabiin. Ya sing dicontoh akhlak mereka. Nek nyontoh wong saiki bapakne awake dhewe suatu saat yo kita akan kecewa. Ya biar kecewa ya tetep wong tuane awake dhewe ora kok disalahke wong yo menungso biasa. Ketika kita nyontoh konsep pendidikan seseorang, wah guru kan nek mulang apik. Ning suatu saat jenengan pasti akan kecewa. Mesti nih. Ning kekecewaan iku ampun nggo biji keseluruhan orang niku gitu. Wow ternyata. Ya berarti ada sisi baiknya. Ning paling kita kan jenengan tahu kecewa dengan orang-orang yang kita idolakan dalam hal apa. Nek Kanjeng Nabi mboten, insyaallah mboten. Wan enten sing maca Hubeb, enten sing maca Habib. Wa an Hubeb ibnu Syahid. Enten sing maca wa an Habib ibnu Syahid. Kala ketika sapa Habib ibnu Syahid, Hubeb bisa. Libnihi maring putrane Habib. Ishab al-fuqaha wa ta'allam minhum adabahum. Ishab ngancanono sira al-fuqaha pira-pira wong alim fikih. Wa ta'allam lan ngajiya sira minhum saking fuqaha adabahum utawa wa ta'allam lan ngertenono sira minhum saking fuqaha adabahum ing pira-pira tata kramane fuqaha. Karena orang fikih, orang alim, orang fikih niku sinten to? Orang yang tahu atau yang punya pemahaman tentang hukum-hukum agama. Niku makanya disebut ahli fikih. Orang yang faham, orang yang sekedar ngerti loh, faham.
Jadi mayyuridillahu bi khairan yufaqihu fiddin. Ketika seorang hamba apabila dia dikehendaki baik oleh Allah, maka dia akan dipintarkan oleh Allah dalam hal agama. Standarisasine wong apik niku ukurane agama. Mboten nalar, mboten sing ketok, tapi standarisasi dhek niku syariate pripun niku. Lah wong sing alim fikih tenan niku mesti adabe apik. Wong sing alim fikih tenan lho, karena dia sudah diulang, jadi mulai katakanlah nek fikih niku bahasane sing dirembuk wudu, salat dan sebagainya. Salat niku kan meskipun mendidik tata cara akhlak, bukan sekedar rukuk, sujud, rauk, mboten. Gitu, mulai wudune mawon, sakderenge disunatke maca bismillah. Niku pun akhlak paling tinggi. Mengakui bahwa adanya Allah, gitu. Maca bismillah, maca ta'awudz. Niku mawon nek nang WC ora oleh dicapke lan ngoten niku. Nek wong alim fikih kan meng pinter tok, ngopi ngerti sunate. Nek ternyata nang WC maca bismillah, iki cara adab wis ora. Terus mangke kumur-kumur, urung padahal rukune wudune nek cara ilmu pengertian, cara akal apa? Ora langsung cuci muka wae dadak kumur-kumur, dadak napa nganu uruk irung, kosok tangan, itu kan mengajarkan adab. Semapa sholat kok dadak nggo wudu, ngapa ora langsung takbir dan sebagainya. Nah, itu juga tata cara adab. Sowan Gusti Allah niku butuh suci, orang yang suci lahiriah tapi juga suci batinnya. Gitu. Awang sowan dukuwe lurahe wae. Seragam nicis ketemu kepalane wae sandalan isin kok. Apa terima sowan Gusti Allah rukuwe tambalan. Sesasi ra dikumbah. Lah kan niku fikih lho, fikih niku sudah mengajarkan tata krama gitu. Tata krama. Bukan hanya sekedar lah nek ning cara ilmu ki lah penting nutupi aurat. Ya bener sih penting nutupi aurat kan ngoten. Ane nek terus sarunge nglinting ngepir 17. Terus mambune tegesan iku lah ya cara ya nek sah asal niku mboten najis kan masalah, tapi adabnya di mana sebagai seorang ahli fikih kan mboten ngoten. Ngoten niku. Iku sing nggo kena iki rupane coklat apa putih kan ora iso bedake. Itu ya nek cara kan sebetulnya ora najis Pak, ya bener sing penting ora najis niku garapane fikih, tapi garapane adab niku lah ya paling ora sing wangen-wangen, sikatan sik dan sebagainya. Sunate wudu kan ngoten niku to. Mila ten iki kenapa Imam Habib bin Syed wanti-wanti ana. Karena orang alim fikih itu yang dibahas bukan hanya sing wajib-wajib toh, sunat, mubah itu juga digarap di fikih. Mila lek wanti-wanti le kowe ngancana wong ahli fikih. Ngaji ya ngertenono akhlak-akhlak mereka. Karena akhlak mereka itu sudah diterapkan dalam kehidupan sehari-hari. Wong ahli fikih niku ora mung sekedar mangan halal haram, tapi tata carane mangan ya dibahas. Kaitan pun kaya ada. Fa inna dzalika mongko sak temene mengkono-mengkono niku wong nggih ngancani wong ahli fikih napa mempelajari adab-adab mereka iku ahabbul luweh tak senengi atau luweh kinasian ilayya maring ingsun min kathirin tinimbang wong akeh. Saged kathirin itu orang, min kathirin saking perkara sing akeh nggih saged. Minal hadis tinimbang hadis. Karena fikih itu intisari hadis. Gampangnya ya, produk fikih itu kan produk hadis. Mulane hukum Islam itu penggaliannya dari Al-Quran dan hadis. Mila niku sing disebut usul fikih. Lah fikih niku pun dadi barang dadi barang sing nak pangan. Nek hadis niku dereng saged dimakan. Lah mila awake dhewe niku wonten tiyang alim fikih niku kudu matur nuwun karena dari pemikiran mereka kita bisa memahami hadis secara menyeluruh. Saat ini kadang yo ketoke iya oh
Kok kita harus kembali ke Al-Quran dan hadis. Nah, jajal kowe golek dalile napa? Sujud, dalile urut-urut wudu niku ora ana ning hadis ra Al-Quran. Gitu. Rukune wudu niku lek nomor 6 tertib, gitu. Amang goleki Al-Quran hadise ora bakal ketemu. Gitu. Nek Al-Quran ro hadis tok golek ana. Zakat sing nggo beras niku mbok arep hadise sapa ora ana. Lah niku Aku itu matur sama orang-orang yang ahli fikih, karena di tangan mereka kita bisa melaksanakan agama ajaran Islam. Memang golek itu zakat gue beras nggak rano, secara teks yang nggak ada, secara ucapan gitu ternyata. Nah, ini kan produk ulama. Bila tadi kenapa pemikiran Imam Habib bin Said bahwa adab-adab orang fakih niku harus kita cari, karena itu lebih baik daripada kita hafal sekian banyak hadis tapi tanpa mengetahui asbabul wurudnya yang menjadi lahirnya sebuah ilmu fikih. Nenek jenengan apal berapa ribu hadis terus ngerti asbabul wurudnya, wah ini baik. Lalu kita alhamdulillah isih dipertemukan dengan orang-orang yang alim fikih, wong sing seneng ngaji dan sebagainya, gitu. Karena ampun ngantos hadisnya Nabi saya di zamanun ala ummati yafiruna anil ulama wal fuqaha, gitu. Jangan sampai kita menangi suatu waktu, satu zaman orang-orang pada lari dari menjauh dari ulama, menjauh dari orang alim fikih. Ketika suatu masa itu akan terjadi, fasaya taliyahumullahu bitalatati baliyatin. Ketika orang-orang sudah lari dari orang-orang yang ahli fikih, dari ulama, maka Allah akan mengirimkan 3 cobaan. Itu salah satunya itu hilangnya keberkahan rizki kita. Gitu. Terus Allah akan menurunkan beberapa macam cobaan dalam kehidupan. Yang terakhir, yang paling fatal, hilangnya keimanan dari hati kita. Ini kan suul khotimah. Itu tuh awake kudu matur nuwun tenan iso dikai kesempatan ngaji, masih bisa mengkaji pemikiran ulama zaman dunia. Tadi ishabil fuqaha itu ramai konco, aku kancane ngopo bendina rokokan ro ngopi ya niku tuh pasti ishab niku ya bagaimana menggali pemikiran mereka gitu, terus nyontoh kehidupan mereka niku ishab. Ora meng aku ya bendina kancan karo ahli ngaji. Ngopo ngomong kancane meng ngudut karo ngopi ngobrol. Tapi ngancane niki kaitanipun kalih ngene. Wa qala lan ngendika sapa Ruwaim radhiyallahu anhu, Imam Ruwaim niku salah satu ulama Baghdad Irak. Niku malah luweh niki ahli Quran. Ya ahli Quran. Dan niki erane setelah Imam Hasan Basri. Piyambake alim ahli Quran, tapi juga ahli tasawuf. Salah satu pemikirannya niko tentang ahli tasawuf, al-muwafaqah fi jamil ahwal. Tadi mahabbah konsepnya al-muwafaqah fi jamil ahwal. Al-muwafaqah fi jamil ahwal niku napa? Mencintai Allah dan Rasulnya sesuai dengan kondisi. Niku al-muwafaqah. Niku pemikiran tasawufnya Imam Ruwaim. Jadi ibadah ten Gusti Allah sing nocoki kalih perilaku Rasulullah niku dicocoki kalih situasi lan kondisi. Ya nek kula pengen sedaya sebagai seorang pendidik nggih sesuaikan nyontoh Kanjeng Nabi sebagai seorang pendidik. Ketika panjenengan sedaya ten griya gitu sudah bukan menjadi wis ora dadi guru murid-murid tapi dadi gurune anak bojo. Sesuai dengan kondisi. Ketika kita sedang sendirian
ora pas sapa-sapa, berarti kita punya mahabbah kepada Allah pada saat sendiri. Wis saged niki napa seneng kalih Gusti Allah ning sesuai kalih kondisi awake dhewe. Imam Ruwen niku ngendika, ya bunaya hinggir anak lanang ingsun. Nek cara nahwune ya bunaya hinggir anak cilik ingsun. Bani asale saka ibni. Nek sing ahli sorof nang diiklal iki Pak Arif. Kok iso dadi bunaya padahal anak niku lah bahasa Arabe ibnun. Guru Emi paham mboten saka ibnun sing guru bahasa Arab. Saka ibnun dadi bani dadi bunaya. Pun gitu. Ibnun ini ku aslinya buat enten. Itu hanya untuk mempermudah cara baca. Asli ibnun, ba mati dan nun yang diharokat doma. Jajal sampean iso maca ba mati di depan awal kata. Terus ana nun di harokat tanwin. Dari maca wis, ayo ibnun. Lah terus akhirnya dikasih alif. Lah gandeng alif itu adamul harokat. Iki sekedhik bahasan itu. Karena alif itu adamul harokat. Terus dikai hamzah men iso nyandang kata-kata ibnun. Mila nek cara riyen gitu, nek desa-desa niku nek ngaji ikrab alif fathah a, alif kasrah i, alif dhammah u. Niki nek cara nahwu kaleru. Wong alif kirana harokate malah alif fathah a. Sing bener hamzah fathah a, hamzah kasrah i, hamzah dhammah u. Ana opo gurune ketoke ustaz iki ketoke jilbabane boleh kurang alif fathah. Nek cara nahwu disalahke. Wong alif niku tidak boleh menyandang harokat selamanya. Sing iso nyandang harokat ning Kayak menapa ketika enten alif niku iso nyandang harokat mesti mah ten Quran niku lak enten hamzah cilik. Nggih betul? Baru boleh nyandang harokat. Ning nggih ampun terus le saiki diubah le ngejo. Piye hamzah fathah, hamzah kasrah i. Lah kok hamzah ning dhuwur padha iso ning tengah-tengah kan. Nggih. Lah niku garapane. Iki meng gandeng wong liya niku nggo gampang kele ngejo terus alif fathah a, alif kasrah i, alif dhammah u. Padahal nek cara nahwu pun iku salah besar. Jenengan mang goleki ten Al-Qur'an sing alif nyandang harokat. Golek ono alif lho nggih. Nah nek ono alif sing nyandang harokat mesti enten hamzah cilik. Niku ya gitu. Rembukane bahasa nih. Ya bunaya niku ditasghir dadi ngger anak cilik. Ba ibnun niku anak. Lah nek anak niku kan jenengane jenggoten asal duwe bapak lagi celuk nak. Gitu? Celuk anak. Lah nggo bedake, lah mosok jenggoten. Lah nek bunaya nggih anak cilik ing sono berarti secah cilik. Dalam pengertian masalah akhlak kita tetap menjadi orang kecil dibandingkan dengan orang-orang yang mumpuni dalam hal akhlak. Mila bahasane ya bunaya nggih anak cilik ingsun. Sing di ngajeni wis jenggoten kaya ngene kok ya bunaya. Lah kudune bapak-bapak. Ya bunaya itu kita dianggap oleh Imam Ruwen karena dalam hal adab ini awake dhewe sing kaya cah cilik mila diceluk ya bunaya. Nggih. Ij'al dadekna sira ilmaka ing ilmu sira milhan ing kaya uyah. Wa adaba kalan dadekna sira ing tata krama ira iku didadekke daki kon ing kaya glepung. Niki sanepa Kang bahasane bahasa biasa. Kok ngilmu didadekke kaya uyah. Nek dalam hal kehidupan sehari-hari sapa sing ora butuh uyah? Sinten mesti kabeh butuh uyah. Bahkan wong sing darah tinggi mawon kan jadi kok kan uyah marake hipertensi Pak. Biar-biarnya tetap butuh. Ra taming sithik. Lah, enten sing milhan iki kata kiasan. Kata kiasan uyah niku aslinya saka segara walaupun ada yang dari ya biasanya tetap dari air laut.
nggih, air laut. Makanya kenapa ada kata-kata ternyata. Dadi wong ki ngelmune sing nyegoro. Aja duwe ngelmu sing cetek, ngelmu sing nyegoro. Nyegoro niku semakin dalam itu tidak tahu pengetahuan kita. Jadi supaya nyegoro. Jadi wong duwe ngelmu ki sing nyegoro. Dadi guru ngelmu iki ya sing nyegoro, ngadepi bocah ngayale kaya ngopo ki duwe menunjukkan bahwa kita itu guru yang ilmunya nyegoro, ora cetek. Telat ngumpulke tugas nulis sing diujet-ujet ora murid-muridé sak wong tuane sak iki. Kaya kula yang ngalami kok. Gitu. Tapi bahasa nyegoro pripun Pak? Ah niki urusan akreditasi. Bicara ngumpulke tugas ra itu biji. Ya, tapi kita ilmu ini biasa nyegoro niku lho. Piye ngadepi. Dadi mboten sing monoton. Pokoknya tugas hari ini harus dikerjakan hari ini, sekutu telat ora oleh telat dan sebagainya. Ya suatu saat kita harus punya sifat napa guru sing ilmune niku nyegoro. Ora ming cetek kaya kalen dan sebagainya. Karena wa adab bakal adab itu samakan dengan duwe adab di padake kaya nek glepung. Jadi gampangnya daging niku enten sing maknane debu. Mboten namung glepung. Ada yang makan dagikun niku glepung ya glepung niku ada tepung. Enten sing maknane dagikan niku debu. Debu itu sekali beterbangan niku wis tekan ndi. Bahkan debu niku bisa masuk dalam rumah, bahkan sing ketoke omah niku wis di plafon ngeten iki tetep jero omahe ana debune dan sebagainya. Lah akhlak kita itu seperti itu, bisa menembus napa nggih ora mung sekedar dalam perilaku sing ketok. Ning iso nunjem tekan atine awake dhewe. Niku jenenge adab niku diumpamakan kita ketika kita punya adab. Adab kita itu dijadikan seperti napa niku debu utawa glepung. Ketika tertiup angin niku iso tekan ndi. Niku Imam Rumi. Lha pentingipun ngelmu kali adab niku mila harus diselaraskan. Wa qala lan ngendika sapa Ibnul Mubarak, Abdullah Ibnul Mubarak. Radhiyallahu muga-muga paring karitan sapa Allah Gusti Allah anu saking Abdullah Ibnul Mubarak. Yang mbake ahli tasawuf. Nahnu utawi ingsun. Tapi bisa juga nahnu itu bermakna kita. Ya, nek cara sorof nahnu itu mu'adzam bi nafsih, au ma'al ghair. Ma'al ghair niku mu'adzam bi nafsih. Ketika ada orang nahnu, kok nahnu niku bisa kita, bisa saya. Kalau ada orang ucapan nahnu, bukan anak. Jadi ana wong omong-omongan bahasa Arab gayane. Menunjuk saya ning bukan dengan kata-kata ana tapi dengan nahnu. Niku nek cara logikane wong alim. Kowe iki ngunggulke dhewe. Mu'adzam bi nafsi. Jadi ngopo ngunggulke awake dhewe niku nahnu. Jadi nek ana wong jenengan dijak omong bahasa Arab kok ana wong gayane ketok Arab nahnu. Kowe iki wong sombong. Karena nahnu itu menganggap diri kita lebih tinggi. Mu'adzam bi nafsi. Nek nahnu berarti kita sama-sama. Niki maknane cara-cara ngoten nggih Pak. Nahnu niku dhamir yang punya arti niku mu'adzam bi nafsi au ma'al itu kita. Nek ana wong nyebut saya kok dengan ucapan nahnu berarti dia itu mengunggulkan dirinya sendiri. Nahnu utawi monggo arti manani ingsun oleh kita nggih oleh. Iku ila qalilin maring wong sithik atau wong sing duweni perkara sithik. Orang yang mempunyai sedikit minal adabi saking tata krama. Nahnu utawi ingsun ila qalilin maring wong kang duweni perkara sithik minal adabi saking adab iku ahwaju luweh den butuhake minna saking kita ila kathirin
maring wong kang duweni perkara kang akeh minal ilmi saking ilmu. Pendapat Imam Abdullah Ibnul Mubarak, orang yang mempunyai sedikit akhlak, di ngelmu, nggih, ngelmune sithik utawa niku wau ora duwe ngelmu ning di adab. Niku luwih apik tinimbang wong sing duwe ngelmu akeh ning ora duwe adab. Pendapatnya Imam Abdullah Ibnul Mubarak. Ya nek kita ya bareng, karena adab dan ilmu itu seiring sejalan. Tapi nek ilmu kan butuh pengamalan. Nah, pengamalan itu bisa pengamalan secara lahiriah. Nek adab itu kan saking mana? Wakilalan dan ngendikake li imamina maring imam kita Asy-Syafi'i, rupane Imam Syafi'i radhiyallahu muga-muga paring karidan sapa Allah Gusti Allah anhu saking Imam Syafi'i. Suatu ketika Imam Syafi'i niku ditangleti kalih tiyang. Kaifa syahwatuka lil adab. Kaifa iku kepriye syahwatuka utawi syahwat ira utawa kepinginan ira lil adabi utawa kepinginan panjenengan lil adabi maring tata krama. Imam Syafi'i panjenengan niku nek kalih adab pripun sikape. Faqala mongko ngendika sapa Imam Syafi'i, asma'u krungu ingsun bil hurufi kelawan huruf minhu saking adab fatawadda angsal diwaca tawadda utawa wadda yawuddu fatawuddu nggih angsal fatawuddu mongko dadi asih-asian. Mawaddah niku nek mahabbah niku cinta tapi menggunakan hati. Nek mawaddah niku cinta secara fisik. Mawaddah warahmah. Nek rahmah niku mahabbah sing secara rohani nggih. Nek mawaddah berarti bahasa mawaddah niku mencintai sesuatu yang berdasarkan secara fisik. Mawaddah. Lalu kenapa mawaddah? Ketika orang dalam berkeluarga, ketika mawaddah hilang harus ada rahmah. Mergo napa wong niku nek urip berumah tangga yang berdasarkan mawaddah, cinta secara fisik mesti kecewa. Nek ora dibarengi dengan rahmah. Ya seneng ya isih nom. Umur 50 munggah. Sampeyan nek nggunakake mawaddah tok wis ora-orane urip rumah tangga niku saten terus. Mergo napa wis ambune beda kok. Niku mawaddah niku cek ngoten niku. Makanya kita harus memakai fungsi yang kedua. Kudu nggo rahmah. Gitu? Nah, rahmah niku kaitane karo anak. Kadang bojo lagi nesu karena ada rahmah anak putu ora sedo nesu, harus yang pikirnya mesti langsung anak. Ini nyoba nek jenengan iki urip berumah tangga yang mengandalkan mawaddah terus cinta secara fisik, terus pasti ambok mamang Oriflame tak pirang-pirang miliar. Akhirnya niku nak mawaddah itu harus tetap orang. Makanya harus punya komponen yang kedua, itu rahmah. Lah adab niku, adab niku kan saking atine onten sesuatu yang muncul dari anggota badan. Mila Imam Syafi'i niku ngendika, ketika mendengarkan huruf adab hamzah mboten alif nggih. Ya alif sing didokok ning dhuwur sing didokok ya hamzah itu. Adab nggih to, alif dal ba. Nek Imam Syafi'i niku nek krungu ngoten niku. Kenging menapa to niki mboten fatuhibban, mboten teng fatawat. Apa aqdoi? Berarti nggauta secara fisik gitu. Karena mawaddah niku kaitanipun cinta kasih sing hubungannya kalian fisik, ngoten nggih mawaddah. Nek rahmah cinta kasih sing hubungannya kalian napa? Niki ati to rohani. Fatawat dumongko dadi kinasian wis seneng banget apa aqdoi pira-pira nggauta ingsun.
annalah sak temene iku tetep keduwe a'doi isma'an ana pengrungu tatana amu kang ngrasa nikmat apa a'doi utawa tatana amu kang ngrasa nikmat apa anggota badanku bi sebab adab. Imam Syafi'i ini ku nek mireng kata-kata adab utawa semerep tiyang melaksanakan akhlakul karimah niku ketok banget ten lahiriah secara fisik, langsung ketok bisa dibuktikan secara lahiriah niku Imam Syafi'i. Nah dia kan kadang seorang kadang gayane aku nih ketoke cangkemku suaraku ngene iki ning hatiku lak jane apik ya tetep ora iso. Oh iki niku niki ning wujudan saka atine awake dhewe kok kadang Mbak aku nek ketok iki tingkahku cara lahir iki rupo iki ngene iki padahal atiku ora aku apik tenan iso beges nek wis tetep awak nek sing digambarke akhlak niku kan wujudan saka isi ceret. Lah ceret iku sing metu lak apa sing metu saka niku lho napa cucuke ceret iku tergantung sing ning jerone to nggih. Enten. Apa mak tulisi ceret niku teh manis. Apa nek jerone niku nyuwun sewu pamane kuyuh. Apa tulisane cet teh manis e tetep metune. Ah ngene ku mau. Nek nek ceret niku can jerone teh manis utawa es teh atau apapun asal ditulisi niku teh manis metune nggih tetep teh manis kok. Wong kadang ada sing yo aku kira kowe kadang sok ngene-ngene padahal atiku ora ya ora. Iki sing metu saka mulut iku ya ning atine jenengan padha. Ora kok. Mila kenging menapa a'dha itu tetep adab iki saking mriki metune ya. Mila Imam Syafi'i mboten mendengarkan saja. Mendengarkan saja kata-kata adab niku wis gaul lahiriah itu sudah mencerminkan adab. Nah awake kan kadang sok ngoten niku. Aku sok kowe iki kadang sok ngono kae suaraku mungkin apik-apik ning atiku ora ya ora kuwi atimu tetep elek ora iso tak pusi nggih menapa sing metu saka ati napa sing metu niki saking niki napa anggota lahiriah niku perwujudan dari dalam hati dadi jenengan rasa dadak ngeles nek bahasane wong saiki ngeles niku napa ya ngeles niku ngelak lah ngelak ya tetep suaranya jenengan itu yang mencerminkan hati apa yang kita lakukan baik dari tangan nopo mawon ya tetap mencerminkan dari hati kita. Serasa datang ngelak apa. Nah Imam Syafi'i ketika mendengarkan saja niku terus langsung a'dha niku nggauta sing lain niku langsung mencerminkan adab itu sendiri. Niku Imam Syafi'i. Nah ini munculkan mila Sayyidina Khalil Bangkalan niku karena memang adab sudah tertanam dalam hati. Suatu ketika ngeten. Imam napa Syekh Khalil Bangkalan itu numpak ajeng tindakan numpak andong, dukar lah itu. Terus tanglet kalih kusire niku, Pak. Suarane sampean kok apik tenan. Ketoke kuat niku tekan dindi. Wah nggih niku Mbah Yai niki jaran iki saking Bima. Langsung seketika niku Syekh Khalil Bangkalan langsung medhuk langsung rasido numpak andong niku. Karena apa? Kelingan dek piyambake niku gadhe guru saking Bima. Padahal jaran iku ora ana hubungane karo gurune kok jaran krungu jaran iki jaran Bima padahal napa? Susu Kudalia niku lak paling kondang diambil kan ya dari Bima riko. Jarane wong Bima itu sampai apik tenan terus ora iso ngalahke, bahkan jarane wong Jawa. Mek krungu jaran iki saking Bima. Niku kelingan jeneng krungu daerah Bima niku kelingan kalih nek piyambake gadhe guru saking di langsung rasido. Padahal jaran iku ana hubungane secara fisik. Jaran karo guru. Nek gandeng krungu jaran iku saka Bima niku langsung medhuk. Letak din Surawani-wani numpak jaran daerah kon rasido numpak. Habib Mungdhir Al-Musawa niku nek ditelepon kalih Habib Umar bin Hafid, gurune. Lalu telepon saking Yaman riko. Habib Al-Mungdhir Al-Musawa ten Jakarta nek ditelepon itu suka piyambake ketika mangke lenggaten kursi langsung lesot. Seolah-olah niku le telepon gurune nggih teng ngarepe niku saking. Ah ini kan muncul dari dalam hati. Mau ada video kalau muridnya kadang muridnya oblongan. Saniki anu kirim tugas. Nah, kita ini karena jilbaban mikir kataan cekang. Nah, kan lek kirim tugas ini semene.
diketoke. Tapi beda kalau akhlak itu muncul dari dalam hati, walaupun gurunya neng omah, gurunya sekolah. Ngirim tugas apa ya tetep mau nggo sarung ya nggo sarung, nah pakai pakaian yang rapi. Allah, gurune ra reti kok mesti dinganwe kene munggah, kataan cekak kene ora ketok. Lah itu adab itu kalau sudah nengit mau ya mlebet wonten ing mana niku nek Imam Syafi'i mlebeten kuping mawon niku pun cara lahirah wis ketok. Awake dhewe ngasih mlebu ramen kuping tengen kuping kiwon. Terus kadang toto lahir nggih. Ya itu. Makanya menanamkan adab itu memang bukan sekedar teori gitu ya, contoh tenan. Contoh ya panutan. Nek contoh ki mek kakek contoh le dadi ya bocah sing ngene-ngene iki. Nek ra ono panutane nggih. Nggih angel. Wa kilalan den ngendika ilahul Imam Syafi'i wa kaifa lan iku kepriye tola buka utawi golek iralahu maring adab. Imam Syafi'i bagaimana Anda mencari adab itu sendiri? Sing awal bagaimana sikap Anda terhadap adab? Sing kedua bagaimana Anda mencari ilmu adab itu sendiri? Kala ngendika sapa Imam Syafi'i, talbul mar'ati utawi goleki ingsun ing adab iku kaya oleh golekine wong wadon al-mudillati kang kelangan walada ing anak lanange mar'ah walai salan ora ana iku laha tetep kedue mar'ah sapa ghairuhu liyane sapa ghairuhu liyane walad. Imam Syafi'i dalam mencari ilmu tentang adab itu bagikan seorang ibu yang kehilangan putra semata wayangnya. Kayak awake dhewe ndek anak siji, maghrib burung mulih, wah lek goleki niku masih. Lah, mencari ilmu adab itu seperti itu. Kaya nek awake dhewe kelangan anak. Kayak kuwi anak satu-satunya. Niku saking pentingnya apa? Tata krama. Nggih, tata krama. Monggo sesarengan ilmu tetap harus dilahirkan dengan adab. Kula panjenengan sedaya tidak bisa terus langsung menampilkan adab ngoten mawon tanpa harus didasari dengan ilmu. Mila harus beriringan. Nggih, terus memang perkara yang sulit tata krama niku wong kadang niku awake dhewe sebagai seorang ayah, sebagai seorang ibu, kadang kala niku ten omah wis piye kurang apik pripun lek kaya contoh karo anak. Kadang ya sok keprucut. Kadang ya sok keprucut. Karena apa? Memang lingkungan enten lingkungan keluarga, enten lingkungan masyarakat. Mila nek hadis fa innama abawahu yuhawidanihi aw nasiranihi aw majisanihi niku kaitanipun kalih adab lingkungan. Anak kita akan kita jadikan pendidikan seperti pendidikannya orang Yahudi, orang Nasrani, orang Majusi, tergantung orang tua. Nek zaman sakniki niku tetep dereng cekak. Kita juga harus mengenal lingkungan sekitar. Jenengan mungkin wis mbuktekke piyambak sing gadah putra niku kados apa ya apa anakku niku tak didik ya keprucut dolan karo kancane mulih-mulih nggawa ucapan beda, nggawa perilaku beda. Nggih mboten ngoten niku. Nggih. Kadang sama juga kita mendidik seorang murid. Kaya apa yang niku kurikulum tentang karakter. Ini kan jenengan ora ngerti kancane nang kono-kono niku sapa. Prai suwe 2 tahun ra mlebu wis rambuté ijo kabeh, kuning kabeh, kobongan. Guru. Lah ora ngerti lah. Kayane niku awake dhewe memberikan karakter, contoh karakter kaya nopo. Lah memang nek coba nek setiap pribadi niku mengamalkan satu hadis, setiap keluarga ini sudah mengamalkan hadis niku nggih. Al mauludu ila ala fitrah niku wau gitu. Rumah ini juga kan akan tercipta lingkungan sing niku wae. Sing mencerminkan adab. Nah, mila sakniki adab niku ya tidak melulu keluargane awake dhewe. Ning bagaimana adab niku bisa dilaksanakan oleh seluruh lapisan masyarakat. Oh, kula niku ya anak niku ya mun nek dolan sedina ra mulih niku wis nggawa kosakata anyar. Iki basa ngendi kaya ning omah iki ora tau dimulangke.
Awan iki saniki era informasi sing wis ora tentu batas niku. Monggo paling penting kita tetap didongake mugi-mugi mawon. Ya ora saiki mungkin sesuk keturunan awake dhewe sing awake dhewe usaha didik putra ayah anak didik sing saya berdasarkan ilmu. Tetap adab harus didasari ilmu. Ketika kita sudah punya ilmu tetap dilahirkan dengan tata krama. Mobilnya mengatakan rumiyin nggih wonten mugi-mugi wonten manfaatipun. Kiranya pangapunten lan monggo pepanggihan menika kita tutup sarangan itu magi faratul majlis. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanaka Allahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.